Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama San Motor 46. Dan jangan lupa di subscribe dan di like. Oke, semoga terhibur. Lanjut di TKM. Ayo. Bingung melampungnya. Serak guys, sowan iki. Serak, duh. Oleh bayi kawak iki lho. Bayi kawak rek. Ya, rezeki. Sakmen itu. Loh. Gede kan. Pendai. Tahan sih. Iku weh. Sikat.
Sikat. Lho. Angkrek. Pedhe wae kon. Lho. Apa iku? Kiper. Wak kiper oleh baby. Lho. Blayunan di ku Pelampung rek. Lho. Wah. Colot ngene wae. Wah, sambitan iku. Loro iku, siji. Arek wis. Wae. Sikat wis. Ndelep ya, kabeh karo. Lho. Ndi wae. Wah, luyur kan. Tarik wis sambitan iki engko nang PE kok. Tarik ini wis. Bundel. Wah, luyur. Lah, sikat wis. Oh. Ya iku wae. Gede wae. Buntute abang. Gede. Buntute abang. Buntut abang. Sikat wis. Wah. Ini lemu abi wae. Cukup lah. Cukup. Lemu wae. Padha ambek sing ono omah lemu. Yes, tarik ini, gondol. Tarik ini wis. Wah. Sitoke adike melok saken. Loro ambek adike. Mantap. Tahan sih. Sikat wis. Tarik wis.
Woi, gue apa itu? Cair. Oke, terima kasih Lur. Sampai jumpa lagi di lain waktu. Ojo lali di subscribe lan di like. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi.